atas pisang di bawah jantung, di bawah jantung bunga melati putus benang bisa disambung, putus benang bisa disambung, putus cinta setengah mati di atas pisang di bawah jantung, di atas pisang di bawah jantung, di bawah jantung bunga melati putus benang bisa disambung, putus benang bisa disambung, putus cinta setengah mati. Dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari mata rasa yang turun ke hati. Dari mana datangnya lintang? Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Di atas pisang di bawah jantung, di atas pisang di bawah jantung, di bawah jantung bunga melati putus benang bisa disambung, putus benang bisa disambung, putus cinta setengah mati. Kodok jalan la ombo-ombo, nyaturi sugeng mati para pangesto, nyaturi sugeng mati para pangesto. Monggo binara ingkang sekeso. Di atas pisang di bawah jantung, di atas pisang di bawah jantung, di bawah jantung bunga melati putus benang bisa disambung, putus benang bisa disambung, putus cinta setengah mati. Sekar mawar sekar melati. Sekar mawar sekar melati. Surya kembang bulan jadari. Saya suwi sayang itu. Saya suwi sayang itu.
dalan onggo Eh. aturi sugeng para aturi sugeng para pamirsa monggo pinarang ingkang seketra
ati kelon lan jumo sason lahir tansah disia-sia biyen janji mas jare tresnani teko mukti mas sebaya pati ora bakal lali marang aku iki ngono wae saiki wis ngapusi rumah tangga mung kanggo ampirane kolunga saagapenake dhewe alesane ngurusi gendakane kagetisan ora ana buktine mangan duren maca mangan nongko mangan bakmi mati goreng lengo saben yen apa saiki kok beda saben dina aku ditinggal lunga
Barang kritis wis kondang kaloka papan enggal tumrap para wisata rame-rame dhisik ing samudra aja lali kabeh datang lan mitra monggo-monggo aja nganti keri suka-suka kanggo ngelipur ati prawisata muda-mudi gembira Nusantara uga mancanegara kabeh wae sing kakung lan sing putri parang kritis kae wis ati-ati gotong-gotong sinawang katon asih waya sore gawe tentrem ing ati Barang kritis wis kondang kaloka papan enggal tumrap para wisata rame-rame dhisik ing samudra aja lali kabeh datang lan mitra monggo-monggo aja nganti keri suka-suka kanggo
karo sapa yen arep acara dalongso acara kowe kosi jasane kasparan arep jaluk tulung ingkang laku nembung Tanduke kalau berarti kafe larang semi gregetake yo memong gimpi ora apa yen ati iki bisa dadi lega dewe teko lakon gawe tresno Dok, menggira ya nduk, kowe pangan buta. Ki wis wayahe buta-butane Wirawasesa do budal metu.
Ngedalaken tarian-tarian kedruk buta-buta wirawasisa ingkang mijil saking Wirun Putadraya. Mobile sampun saka ing diri semangga dumateng para kanca enggal-enggal medal saka Sasana Busana. Saking iring timur sampun katingal para kanca-kanca buta-buta wirawasisa ingkang sampun siaga ing diri paring panglipuran dumateng keluarga Soibul Hajat meniki Bapak Mutara ingkang kala wingi sampun mala grameaken Kang Putra putrinipun Amugya anggenipun kagungan karsa saged dereng sambikala batin boten manggih alangan satunggal punapa ngantos paripurna. Ya dumandang sampun katingal Buta Rikma abrit Buta Rikma petang Rikma kuning pocong ingkang midil saking alas roban sampun siaga ing Palagan kagem paring panglipuran kagem daya warga masyarakat Girijaya ugi kala wingi kang sampun awitanaken Kang Putra Amugya dadosna putra ingkang soleh migunani dhateng tiyang sepah kekalipun ugi dhateng susolan bangsanipun lan Amugya saged bangun desa Girijaya ingkang langkung sae malih. Ugi laring kang pun ditanaken kala wingi ugi saged migunani dumateng lingkungan usolan bangsanipun Indonesia ingkang sampun mardika. Tansah buta-buta Rikma wirawasisa horkaken bumi Girijaya ingkang sampun kodang kalapa ana ing Nuswantara. Wonten ing kasempatan punika sareng Kang Wirawasisa ingkang sampun medal saka Sasana didukung kaliyan singer Indonesia Mbak Fitri ingkang mijil saking Katerban. Indonesia player kita ingkang boten asing Mas Bayan Jangan ingkang mijil saking Tembus. Oke
operator handal kita menuju Oh ya, Lero. oh ya, oh ya, lo. menuju Bapak Ingkang kagungan damel menuju Bapak Muda kawula dalah rombongan anamung derek kedua Mugyo sang pinanganten saribit saged guyub runtut kangge langgonipun pados rejeki Bapak Muda. Matur nuwun dongamu wis karaya-raya derek ndongaaken ya para kanca. Nunuji Bapak Muda kawula dherekaken dedonga mugi lare kang pun dinanaken kala wingi pados lare kang soleh Bapak Muda. Ayo padha matur nuwun donga-dongamu mau mugi dongamu iso dijabahi dening Gusti ingkang Arya Jagat. Jadi kalau tangan punika oke didukung kalian F Audio Sound System ingkang didil saking Desa Rebo Raja. Uga ingkang sarwa gegirisi wajanipun gedhe salinggih-linggih mripat sang Buddha gedhe sang bal-bal babut ingkang sarwa gegirisi Ya, lo. ugi para pocong ingkang didhedheke arah kileh untuk rekmo abrit, rekmo kuning, rekmo jarek cepeng, ugi sampun katingal luwih. Anggenipun dederekaken wonten ing palagan kadosya buta ingkang sangsara. Karana putra sapunika butanipun anitan boten buta ingkang do dicopoti. Amirsa rada mundur sithik banget karena mangke nek
pas dadi niki iso muter-muter nubruki para penonton ingkang paling ajeng. Nek sing gek perawan ya cilaka ketubruk wit. Kae nek sing gek bujang ngono ora apa-apa. Pelawan sikile ding lara kuwe. Jajan juga sikile kepiye? Saru sikil. Men sing joget rusa-rusa yo. Wong sikile lara salu. Piye manake mak kae mak kok salu ngono kae jak. Kae Pak, dirungokna Pak, anake wadon. Oh alah, ya wis jak. Kayak Marimas. Apa iya ya, Nduk? Ngrempek. Anak telu bareng kabeh. Bapaknya beda-beda. Bapaknya beda-beda. Susah
Oi,